gombane kalau arep dijupuki ya. Nek udan. Ya, oh. Kok Hello, just ini. Oh, kok iki kumbang. Aku. Entek kayu kumbang itu. Malah ngerek cai. Ngarit ngarit sing dicah ya lah nanti karung wih penekan gue tiba kagewian kose rong anak sukat delok nek ngaret sik cong nomi ae itu ya ya ngaret Loh, piye to? Ayo ngopi gono aku kok. aku ngaret deh cok kok iso aku aturan di suket aku kok ngaret mbok ngaret nendi engko angel saiki suket ini lho Matamu mbok kae ndi lah, Cung? aku bingung ae cok Piye? ngaret ndi ini suket saiki lho angel mbok Apa godhong nongko gelem wedhus kuwi? gelem banget teh dong nang enek piye Ini aku lene godhong nongko kuwi bae. bangun di proyek untuk ora Ya carane piye to? Itu colong wae nek ora entuk colong wae. tuburi ya kowe kamelok Melo aku melok kene Lah aku mau wis kadung janjian jare ape nggo kopi cocok tak godhong banyu. lho kowe udah banyu Godhong banyu gosong iku mah. angkop bengi nggo meja bengi ada tremos Oke lah nang ngono. Tak boleh saya nono ya. Kowe ndang arek kono. ya ngono bar ngaret aku tak rono ya wis Iki nggone kok iso enak nyaman. iki opo kandean gawe iki Jadi pindah ya dong. Iya. Oke, tak boleh ya. ya kok bengi aku tak rono Oke. oh iki yo iki mong bedel iki nanti wis gorene oh iki to wite wite cuwilik kene ngomongnya akeh bedel iki kurang ajar kamu gerak enak kene ae wek itu ini
Sapa kae njupuk godhong nangka? Pak, enek wong njupuk godhong nangka. Kak, enek wong njupuk godhong nangka. Endi lah endi? Ning buri. Bocah kok. Wah, jan karuan ya, angel kandenane ya. Wah, bocah iki jane kandenane ya angel nek ngono iki. Piye sing ndi sing dibabati? Sopo kuwi? Kurang ajar dek. Kok sing dijipu iki piye bocah kuwi? Apa ora butuh dhewe piye? Bocah iki njaluk diri ngangkang. Kamu gak kapok bocah. Woi, kita bocah iki karep dhewe iki jane piye to, Le? Karepmu iki piye ngono kuwi? Aku wis kandha karo sing duwe, Mbak. Sing duwe sapa? Sing duwe kan aku. Kok ngono ki piye? Kuwi candi medun sik. Kuwi lho engko. Aku wis kandha sing duwe, Mbak. Wah, bocah iki kandhane. Iki karepmu jane piye to, Le? Kok tambah aku lho. Aku turu kandhane anakku kuwi. Oh, alah jane Aku wis kandha sing duwe, Mbak. kowe sapa? Candi kowe candi tak takoki. Nek, tak takoki. Candi jane. Anake sapa sakjane? Kok aku kok cek penasaran aku. Jane candi to le kowe. Kok ngari tekan kene iki sapa sing duduhno? Kok karepmu dhewe kuwi? Anake sapa sakjane? Aku tak takon. Aku wong Kelathak, Mbah. Aku lek wani mek gedong nangka malah ya dikandani bendel to. Jariku bendel ku cek dulure sampean, cek putu, Mbah. Mongkane aku wani mek gedong nangkane sampean dikandani mang ngono lho. Oh, bendel anake Suro. Nggih, Mbah. Ya lah kowe sapa? Kula anake Karmen, Oh, Mbah. Karmen iki ku bojone Iyahku iki. Lah iya niku makane kula, Dek. Oh, ayo coba tempo dhewe le. Ayo nang omah ngopi. Oh, alah, Mbah, kok keplak mek ceblok aku, Mbah. Cek putune dhewe kok, Dok. Ya kono gak kopi kono. Ya, jam lembu, Pak. Ya, ya, heeh. Ah, kono nek do ngopi kono. Jagung-jagung kono le. Bonge kok go, aku nek gore ne. Wah, iki kena tangan iki kok malah. Loh, kok dikene kopi bae? Urung gawe lho, Mang. Kang gorene, Mbah, kopine. Ya, ya, iki lho, saya tak udek. Roma boleh kemau ki juga tak gawe wedan. Dong wedang ini. Nek lagi ya ditambah dhewe. Dhewe, Pak. Tambahe. Nggih. Lah iya, entar ya suwe ora ketemu. Lah mbok piye kabare? Sehat ora, Li? Alhamdulillah, Mbah, sehat. Ya syukur nek ngono, mbok karek nyungakno. Wong mbah iki ya ora enek sing ngeterno, ora iso numpak motor, ya sepedaan. Ya lek mbok jemput ya gak apa-apa to Le, mbahe men roh karo mbokmu. Entar suwe ora ketemu. Nggih ngenjing, Mbah, nek menawi kula enten longgare mungkin jenengan tak parani mriki tak jadikan dene maneh. Alhamdulillah, kudu ngerti sing tuwa. Nggih. Kan kira tenan kuwi. Oh, lah kuwi bendel teko ngono. Nggih, Kene Mbak. metu Le. Nggih, Mbak. Metu kene. Wah, iki bocah. Bojone ngarit piye iki mau olah jagongan ngopi lho. Mare patahmu tekok ono goro-goro kowe lho. Apa, Nduk? Bae. Tenan Iki lho, Mbah, bocah sing aku ngarit iki cah iki. Kok nyolong malahan sisan. Oh, bendel. Anake Suro iki. Oh, jadi kowe sing ngongkon nyolong Le. Oh, ya ora tak babat mang penyene. Meh ae udah ngono. Kok bapak cak popok, Bu? Ya ngecek putune dhewe kabeh jarine. Ndak iya, Pak. Ya iya urutane. Lah kowe kan anake Suro. Suro ku duwe dulur Iya. Ngono, bojone Karmen. Ayo Ngono nyolong. kuwi. Dadi cek
cek putu kabeh. Mbak iki. Ngono ya wis ora apa-apa. Wis padha ngopi, saiki wis lega, wis temu putune kabeh. Kok ngopi ya gek teko. Ya ngopi, diombe kopine nek gak Mbah Dok. Mbah, nek ngoten Mbah, kula tak nyuwun pamit riyen. Nggih nggih. Ya, hati-hati ya godhonge nangka digawa to, Le. Oh nggih Sipuk. Yuk, nek balik ora. balik lah. Balik aku lu balik. Pamit Mbah. Ya, hati-hati ya. Nggih. Hei, ana ngopo? Milu ah. Milu delok matane ya ora iso kok. Ngaku kowe. Hah? Sama aku iki. Ayo. Wah, aku mau aku cong. Mandi, wete oleh. Dia lagi tekan kene to. Wah. Owe numpak udah bantre pol. Ya untuk oleh-oleh iki. Apa? Ah si Mas, gua kok ngene roti bobo. Ngono aku tak beli ya, langsung ya. Lho kok kaleran nggih. Gas, gos-gosan aku buat tinggal numpak udah bantre gua kopi. Enggak. Suwun ya. Ya. Sakno ngono kowe. Kowe sale ngerjani aku mbok omahe gos-gosan. Ajane takon mangan kucing. Oh, kok jane sini iki kok demen. Oh, batang cak emang. Nggih. Oh, karat kowe. Kerjane wong gerang. Pangan kuwi kucing.